Sekedhik. Aku seneng sithik-sithik ya. Terima. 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 Oh nggih. Aduh jane dantenan suarane. Aku yo. Rina wangi. Kok ora mangap ning muni. Aneng mengo Ngene kok. iki Rina wengi. Ngene iki sak ngene iki tetep rawa. Ning muni. Iya, ya apik kalau kowe metu ning nggon brengos Ora kuwi ya. keder. Dadi ngomongke kene ora lho. Ngene ora. Ya wis ora sawangan ngoten. Ayo padha beda karo kowe kaya. Nek iki cilik nyuwara nek kowe iki arep nyerongone ora nyuwara ya. Lah nek kowe pancen. Aboyo kok. Lho ning mal kok njur boyo. Boyo ki nang mrono. Lah boyo ki paling betah dhewe mangap ya ka. Deloken aku ngono kuwi terus. Engko anggere wis etuk laler kaya kowe kuwi agek mingkem. Dadi mangap suwe banget ming dalam rangka golek laler. Laler. Sakake ya. Mesake dopeni wae denekno. Ya tak tukune. Rina wengi ki apa lambene iki. Weh ndak mah mridili kok nggonku rasa. Dadi ati Karang iki pentase ana loro. Mburi kono ki ya pentas kene ya pentas. Ah, kleru to. Para mahasiswa. Ana papat. Papat mburi kono, kene kampus sik kono karo JEC. Wola. Ah ngerti wong donatir iki aku kok ngerti. Kowe iki ora donatir kowe arep kowe iki ora mangan ning kono, mangan ning kene ya mangan to. Lah ya aku donatir sak cangkemku iki mangan. Kur paitan boyo. Nuthuk tenan edan. Ora tak kenake nggon jendel kuwi. Bol kuwi mung mudun ya. Ayo gen terus ke. Wudu kowe ya pane. Aku jejer Elisa. Ayo. Kowe kuwi. Wah aku ke apa-apa oke kok. tanpa dahar tanpa nendra Hati-hati lho Sa, jejer kuwi. Heeh. nang kedos pundi kenapa Pak kok hati-hati Wah, nyemelangi kuwi. nyemelangi pripun Tau nyegat bis karo aku nang luar negeri kono ki Nggih. dhek ngantuk ikine semede ning cagakane kayu wae lho. Bareng bis teko ayo den ngono. Yo, Berarti- tatu kok. berarti iki iso nancep ning kon aku wah Malih. nyopo aku rene Aja percaya wong rung dicoba kok percaya kene dicoba dhisik. gak aku ning kene wae sing aman Wis kene dicoba nggonku kene. Agak. Ora tedas nek ngono kowe. Bonggonku apa? Mosok batang nyokot bosokan. Ayo boyo. Ayo nduk. Ngopo e? kayung yon Oh, ngerti aku. marang selirane Ayu kok katarak. Lah sing dilirik iki kira ya mung karek pirang dina to dhek uripe iki. Iya. Kok ya gelem-geleme ngono lho. Ya biasa to ngono. Piye? Engko rak ya kowe sikik ra apa-apa. Ora ya dalange ndis. Kok kowe ket mau dalang wae? Aku sengit karo dalange. Dalang endi-endi ra pepayon kok dhek payu terus. Mangkel to aku. rasa sirik Ya sirik. Ana dasare les. Dasare apa? Mergo kono laris kene ora. Ora. Ha iso melu aku. Wo, piye kuwi? Mancing. Ngapa ya wong mancing? Lah aku dudalang kok ngejak. Ameng mancing kok nggo bintang tamu ya. Sing nonton iwak-iwak ngono kuwi. Dinggo Apa ngajak. keunggulane iki? Ora ana keunggulane Kowe blas. ngerti to iwak trombo kae apa trombo? Tombro. Tombro. Ya kaya ngene iki. Ya mbro. Aku arep guyu dhisik. Guyu, kowe geguyu lambeku to.
Ah untumu turah nggonku cupet kok. Kok cangkem kok kompak ya. Sing ngompong ki dhuwur ya sing tengen, ngisor ya sing tengen. Dadi kene ganep kene lho. Ini rak kaya tetekan. Nah apa ya, Nduk? Wes mancing kok nggawa bintang. Nah lho iki esuk mek aku nanti mancing. Kowe ngerti ora? Si ana ki le ompong. Dek iki rekane mancing lali ngantuk pancinge dimplok dhewe. Untune sempal 17 gal. Ya ora. Nek untuk kuat kok musuh pancing. Waduh, menggo aku. Ya kok kecantol landeng-andenge kene lho tai lalate. Ati sempal ngono. Jare mau ora nganggo lalat. Hah? Lho, tegese taine lalat lho. Sakaremu sing penting aku sesuk melu kowe mancing. Ngono wae. Ye, kentir to sono. Etian. Ayo. Lha guyu telat ya. Lah wong kae iki ra ndirem ket mau guyu kae. Agak tendho ngadeg wis guyu kok. Ya ora ana wong masang tendok digeguyu. Saking sumahe latah. Oh. Lho, halo. Weh, mbok nengno tak gusahe rak manggu ayo. Lho. Lah. Iki mergo kekancing isin. Ini ngapa? Kowe ya melu-melu. Mengko urut tuwa kok gak sing enom. Jak mancing wae sih. Wis sesuk njolo wae. Ah semono dipancing senare ra kuat. Ayo, Nduk. Ayo, gek mancing wong loro ngono. Tansah kumawanging netra mripat ki mata Netra. Dapalke. Iya. Sok tak jak mancing. Rasah nesu ngono ki takon tenan. jero ati kadung tresna Neno Dendang mancing bareng siono. Nah, bener wis apik kowe iki terus duwe ide ngono lho. Nyanyi judulnya mancing ya. Tan liya amung sliramu satemah lara asmara langgam sik yo lamat wis katon tejane yen mbok mronggotan mencarang aduh liragane sinawatan bosani yen besar
Sembah nuwun Pak Dewi.